seprene suwene aku ngenteni nangis batinku grantes uripku teles kepes netes alo cendol dawet cendol dawet cendol dawet seger cendol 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 dawet seger pirong 500 terus jiro lupa limon nang pintu walu rakita kita rakita kita rakita kita la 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 Ajos. duduk lambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku duduk wangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe lali larane wong kaya aku neng opo seneng aku yen mong gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku citro janji nego-nego ngapusi nanti seprene suwene aku ngenteni nangis batinku grantes uripku teles kepes netes alo cendol dawet cendol dawet cendol dawet seger cendol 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 dawet seger piro 500 terus jiro lupa limon nang pintu walu rakita kita rakita kita rakita kita la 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 Jos. Tarik sis. duduk lambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku duduk wangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe lali larane wong kaya aku neng opo seneng aku yen mong gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku neng opo seneng aku yen mong gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Oke baik demikian sonor kesana sudah terpenuhi sambil jalan dulu. Barisannya disambung kembali Mas Bos berhubung kedua mempelai sudah jauh meninggalkan barisan kita.